melakukan sholat istisqa niku sebaiknya dilakukan kapan? Apakah ada waktu-waktu tertentu agar cepat dikabulkan atau kapanpun atau bagaimana? Monggo dari musawilin yang sudah punya ibaratnya atau sudah berpengalaman melakukan sholat istisqa bisa dijawab pertanyaannya. Monggo, mungkin tuan rumah jawab. Apa sing pun atas sholat istisqa lek dilakoni jam 10 mandi, lek mboten mandi lah napa piye ngoten niku. Monggo. Nggih. Oh ngoten. Nggih. Pertanyaane wonten ingkang tanglet malih. Mangki dibahas setunggal-setunggal. Monggo ingkang gadah problem perkawis salat istisqa. Misal sholat istisqa niku napa kudu ten lapangan napa angsal ten pundi lah ngoten nyemanggaken sing badhe tanglet. Napa sholat istisqa niku lek pun jawah terus pareng mboten sholat istisqa. Nah, niki kathah sing sampun nate nglampahi istisqa. Dereng. Lek Jawa niku kathah Jawa ya aman. Ten Arab niku nggih. Nggih mboten aman. Monggo. Pertanyaan malih monggo. Cek matus pertanyaan malih ditamulin monggo sing gadah pertanyaan. Nggih, kalih nenggo pertanyaan sing wonten mangke sakniki bahas ingkang wau rumiyin. Wedal salat istisqa niku pareng dilampahi kapan mawon? Napa wonten wedal khususe kados salat Id, kados salat gangsal waktu napa pareng kapan mawon? Nggih, monggo. Pengerjaan waktu salat istisqa niku kan Majmu' Imam Nawawi diterangkan niku ada 3 waktu. Satu waktu pagi seperti waktu salat hari raya. Terus yang kedua nggih menika waktu yang kedua waktu pagi seperti waktu sholat hari raya Id sampai tiba asar. Dan yang pertama waktu pagi sampai seperti hari raya. Waktu pagi yang pertama itu seperti sholat Id sampai waktu asar. Dan setelah berkelanjutan sampai asar niku boleh dilakukan. Terus mantun niku yang ketiga tidak ada batasan waktu tertentu, boleh pagi, siang ataupun malam, asal tidak di waktu-waktu yang dimakruhkan melaksanakan sholat. Sampun.
Matur jawabannya ingkang lintu yang lain. Ingkang ada jawaban benten. Ibu baru itu kan pundi nih. Teng Majmu Imam Nawawi. Benar Bu. Nggih, saged diwaosaken arep-arepane napa? Mungkin mawon kula wadosane. Tenang. Bisa pakai. Mungkin kan itu ingkang ada pendapat sing sae waktune paring salat istisqa niku wedale kapan? Padha ae dengan. Misal mau sing nyanjani kapan mawon mareng senajan waktu makruh. Iki mek kasih tentane waktu ae. Kados napa mangkane. Oke. Ya. Iya. Wacan Bu, kawok Bu. Wa amal waktu. Nggih, dereng wonten jawaban sing wonten saking pondok Salatri dan kitab Majmu' disebataken menawi waktune salat istisqa niku wonten 3 pendapat. Setunggal kados wedale salat Id waktune, nomor kalih milai waktu salat Id ngantos asar. Pendapat ketiga mboten wonten waktu khusus pareng dipun lampahi kapan wedal mawon kejaba waktu-waktu makruh nglampahi salat. Nggih punika wonten gangsal. Saderengipun dipun sangkal utawi dipun janggalaken kalih lintune dijelasaken malih saking pondok Salatri pendapate kados napa menawi wonten sing perlu dipun jelasaken malih. Monggo. Dijelasaken malih. Dijelaskan malih, pindah malih. Pengerjaan waktu sholat Id. Nggih. Dadasnya dilakukan Sholat istisqa. sholat Id, pengerjaan sholat istisqa. Jadi dilakukan kados pelaksanaan sholat Id. Jadi nggih izin menika asal. Terus mantun niku sing waktu yang ketiga niku kan tidak ada waktu-waktu tertentu. Jadi boleh dilakukan di setiap waktu kecuali di waktu-waktu yang dimekruhkan untuk melakukan sholat. Mantap. Misal wonten penjelasan waktunya sholat Id niku mulai kapan ngantos kapan. Nah, utawa waktune sing makruh niku pundi mawon. Misal wonten penjelasan wonten niku utawi sing unggul pendapat 3 niku sing pundi semisal wonten mboten mriku. Ora dereng wonten nggih. Monggo niki wonten jawaban wedal salat istisqa niku wonten 3 kaul. Wonten 3 sing didhawuhaken ulama kados wedale salat Id. Nomor kalih milai waktu Id ngantos wedal asar. Nomor 3 mboten wonten waktu sing khusus pareng dipun lampahi kapan mawon kejaba waktu-waktu sing makruh nglampahi salat. Niki wonten 3. Menawi wonten misal pendapat lintu utawi pendapat sing mboten setuju kalih Imam Nawawi niki saking musawilin, monggo dipun sampaiaken. Salintunya pendapat Imam Nawawi. Utawi Imam Nawawi ngunggulaken pendapat ingkang pundi? Niku dipun sampaiaken. Monggo. Utawi sing baca tangklet, salat Id niku waktunya kapan? Lah ngoten. Dipun semanggaaken sing badhe dipun perjelas ingkang pundi. Nggih. Terus wonten malih ingkang badhe
tanglet berarti iskal. Monggo. Nggih. Anu. Mungkin dijawab. Sing ngantos sing linduri, sing gacah iskal. Nggih, niku setunggal terus wonten malih sing baca tanglet. Monggo niki kathah kelemahan jawabannya niki. Apa lek kula sanjang mangke kula mboten moderat mangke. Moderator gak boleh susah. Monggo ingkang lintune. Menawi dereng wonten ingkang iskal nggih dadi dijawab rumiyin. Wedal makruh niku napa mawon? Waktu yang dimakruhkan untuk melakukan sholat niku ada 3. Setelah subuh sampai matahari terbit setinggi tombak kurang lebih 1 meter di atas ufuk. Terus mantun niku yang kedua siang hari saat matahari tepat di atas kepala sampai matahari condong ke barat waktu zawal. Nggih. Terus mantun niku yang ketiga setelah sholat asar sampai matahari terbenam. Niku waktu yang dimakruhkan untuk mengerjakan sholat. Berarti wonten 3 nggih. Nggih. Wonten 3. Nggih. Niku kula balen malih jawabane wonten 3 wedal-wedal makruh ingkang dipun makruhaken sholat lan dipun larang sholat istisqa. Setunggal waktu subuh ngantos setunggal tombak sanjang iki. Nggih. Setunggal tombak niku artose piye? Dibalen malih. Kurang lebih 1 meter di atas ufuk. Oh nggih, setengah meter sak inggil ufuk. Angger lek paham monggo ditangletaken. Nomor kalih nggih punika wedal matahari pas ada di atas kepala ngantos mlebet waktu zuhur. Nggih. Nomor 3 mantun asar, salat asar ngantos sulupe srengenge. Niku waktu ingkang dipun makruhaken salat ateges dipun larang salat istisqa wonten mriku. Sing badhe dipun iskalaken malih saking jawaban punika monggo disanjangaken. Wau keterangannya pun dialap saking pundi wau keterangannya niku. Saged dipun sebataken saking kitab napa? Niki enten takbirnya enten. Katose jika meminta hujan berupa sholat istisqa dan doa maka seluruh ulama sepakat terlarang jika dilakukan pada waktu-waktu yang dimakruhkan melaksanakan sholat. Takbiripun wa idza kana bi sholati wa du'ai falikulli mujma'in ala man adaiha fi awqatil karoha. Enten ten kitab Al-Ma'usah Al-Fiqhiyah. Fakulun mujma'un mausu'ah. Nggih Al-Mausu'ah Al-Fiqhiyah nggih. Falikulli mujma'in ala man adaiha. Falikulli wonten lame. Napa fakulli? Nggih, falikulli nggih. Mujma'un ala man'i adaiha. Adaiha. Nggih, fi awqati karoha. Ibaratnya sing arep-arepan namung niku mawon. Nggih, namung niku mawon. Oh, nggih. Nggih niku ibaratnya wonten saking Arab atau saking Indonesia niku kalih saking kitab Mausu'ah Fiqhiyah. Mriku disanjangaken ijma' boten dipun paringi dilampahi waktu salat istisqa. Menurut ijma'ipun para ulama boten diparingi dilampahi wedal waktu-waktu makruh. Menurut kitab Mausu'ah Al-Fiqhiyah. Ini kitab nggih monggo. Seperti tadi kan menjelaskan bahwa sholat istisqa itu katanya ada khilaf no tafsir nopo bahasa. Monggo dijawab langsung. Khilaf nopo tafsir nopo ribut. Niku ketinggalan pendapat 3 pendapat versi saking majmu' niku. Wonten khilaf versi. Nggih, berarti maksudnya khilaf wonten sing sanjangne. Khilaf nopo ribut.
khilaf antara tadi. Majmu' Ini diwas mau kersane di media itu bocah-bocah. Moga sing lintu-lintu nih saking Majmu' pondok itu di hukum bahas Dereng kepanggih. kabire dereng bahasa Indonesiane mau. Keraton menawi dipun arani khilaf atas putih. Kemudian menanggapi daripada masalah waktu karolah tadi ya, katanya di situ para ulama ijma sepakat, itu juga perlu dikritisi lagi. Ijma di antara siapa? Apakah memang betul-betul madzhabul arba'ah ini sudah sepakat untuk melarang sholat istisqa di waktu karolah seperti itu? Sebelumnya saya runtut dulu biar nanti paham dulu. Karolah ini biar nanti kocok-kocok ngapunten yang kiranya belum mengerti apa itu karolah waktu karolah, waktu makruh sholat itu seperti diterangkan tadi itu kan ada 3, tapi juga ada yang mengatakan ada 5 seperti setelah subuh. Maksudnya makruh itu bukan makruh tapi makruh tahrim. Artinya berarti haram, artinya mendapatkan dosa. Itu maksudnya makruh. Berarti makruhnya makruh tahrim. Yang mana kalau melakukan sholat tanpa sebab di waktu setelah subuh itu hukumnya makruh. Makruhnya tahrim sehingga dosa. Apa bedanya haram dengan makruh? Makruh tahrim bedanya kalau haram itu dalilnya qat'i, langsung secara tegas, secara jelas. Tapi kalau makruh tahrim itu dalilnya masih bisa ditakwil seperti itu. Seperti contohnya ini masalah kasus sholat setelah subuh. Berikutnya ternyata dari si Mujawid tadi ketika ditanya itu katanya ada khilaf. Saya juga jaga maksudnya khilaf itu khilaf atau tafsir atau satu ulama tapi mempunyai beberapa pendapat. Itu karyanya tadi belum dipertegas. Memang kalau di dalam kitab Taqrirul Sabidah ini lebih simpel sekali. Simpelnya bagaimana? Ternyata memiliki tipe sepatahkan bagian nomor 2 masailu fil istisqa. Al-afdalu an takuna fi waqtil 'idi. Bahwa sholat istisqa itu yang paling utama dilakukan di waktu Idi, waktunya sholat hari raya, baik itu hari raya Idul Fitri ataupun Idul Adha. Artinya berarti mulai jam 6 sampai jam 12 katakan seperti itu. Kan waktu itu diperbolehkan melakukan sholat Idul Fitri. Artinya berarti sholat istisqa bisa seperti itu. Kemudian kalau kita menambah dari pendapatnya tadi itu ada yang mengatakan mulai sholat Idul Fitri mulai pagi sampai asar. Itu yang kalau kita mau menambah itu. Cuma kemudian terjadi perbedaan pendapat menurut saya ketika di masalah karolah, masalah makruh tadi, makruhnya makruh tahrim tadi. Tentriku katanya ijma, sepakat para ulama. Entah ini ulama siapa? Sepakatnya maksudnya mazhab Syafi'i atau sepakatnya ulama madzhabul arba'ah. Karena kalau kita tengok di Taqrirul Sabidah itu wa yajuzu fil laili wa waqtil karolah. Artinya kita istisqa itu di malam hari dan waktu karolah itu masih mendapatkan toleransi, diperbolehkan. Hingga kalau dari sini kayaknya ijma tadi entah itu klaim dari sepihak atau bagaimana itu perlu dipertegas. Kalau kita sebenarnya yang perlu dipertegas ya dari strategi saja. Maksud dari waktu karolah ijma itu kita fokus ke sana hingga nanti ada titik temu pembahasan kita. Kalau kita kok. Oke, sampun. Kalau sampai akan cekap
ingkang dipun sanjangaken yang dikatakan Pak Fajar wau, poinnya ada 3. 1, memperjelas makna karoha. Karoha niku memang artinya makruh. Makruh yang selama niki kita ketahui jika ditinggalkan dapat pahala, jika dilakukan tidak dapat pahala, tapi sah. Namun di sini yang dimaksud karoha niku makruh tahrim, alias lek dilampahi niku mboten pareng malah dosa. Dados mboten koyok makruh kados ngunjuk kalih ngadeg kan niku makruh tapi mboten masalah. Lek niki makruh tapi sing tahrim, makruh tapi sing gak pareng sama dilanggar dosa. Nomor kalih punika ten kitab Takririus Hadidah nggih. Niku wonten pendapat ingkang dipun unggulaken nggih punika fi waqtil Id, wedare salat Id niku menurut Takririus Hadidah niku langkung unju, langkung kuat damel ngelampahi salat istisqa, langkung utama. Nomor 3 nggih punika wau sing disanjangaken menawi para ulama niku sepakat boten angsal nglampahi salat istisqa ing dalam waktu makruh, dipun sanjangaken ulama ijma sepakat. Nah, ten kitab Takririus Hadidah beliau sanjang dipun parengaken salat istisqa wa yajuzu fil laili wa waqtil karoha. Angsal dipun lampahi ing dalam wedal dalu istisqa kalih wedal waktu karoha niku pareng dipun lampahi. Dados ingkang dipun takletaken mempertegas ijma kesepakatan ulama niku antara ulama yang mana. Nyatanya wonten sing mengatakan tidak masalah waktu karoha. Yang ini cuma membacakan dari teks asli. Gini, Dari teks asli itu sudah dijelaskan bahwa walau ini itu rujuknya ke satu sholat di ayat waktu, satu sholat menurut agama di ayat waktu itu karena nilai launa hari walau di waktu karoha. Ini menunjukkan berbagai hal walaupun di waktu karoha itu tetap diperbolehkan lihat ada dan usahati. Niku ten kitab napa niku? Langsung di Tauseh. Masyaallah. Niki sebagai informasi kitab Mausu'ah Fiqhiyah niku kitabe ulama modern, kitab ulama kontemporer. Kados punika kitab Takririus Hadidah nggih, kitab ulama kontemporer. Kitab ulama salaf Syekh Nawawi niku kitab Tauseh Ibnu Qasim niku salaf. Terus menurut ulama salaf itu ngelampahi salat istisqa wedal waktu karoha niku dipun angsalaken. Niku menurut Imam Nawawi Jawi, Al-Jawi Banten mriku daleme. Ini lanjutnya mutlak sebelumnya. Kalau direnungkan dari pondok Selatri itu yang mengatakan ijma sepakat para ulama memperbolehkan tidak memperbolehkan sholat di waktu karoha, sholat istisqa itu bukan dari Mausu'ah tapi dari Imam Nawawinya, dari Majmu'nya. Maka dari itu saya tadi pengen mendengarkan apa ibaratnya itu ya tadi karena saya juga jaga. Oleh karena itu kalau memang ini ijma itu artinya di antara Imam Syafi'i dan mazhab yang lain atau antara imam-imam ashabnya Imam Syafi'i lah. Itu bukannya bukan takdir. Berarti ngapunten kula wonten Kang Lintu berarti sing leres wau sing disanjangani Pondok Selatri ingkang dipun sanjangaken ijma niku menurut pemahamanipun Pak Fajar niku mboten saking kitab Mausu'ah tapi saking kitab Majmu'. Lah kitab Majmu' niku padahal Imam Nawawi niku langkung sepuh. Jadi wonten kalih, wonten Syekh Nawawi Banten niku ulama Nusantara, wonten Imam Nawawi niku daleme ten Arab mriku. Niku niku langkung sepuh niku. Tolong diperjelas. Cuma jawaban dari jawaban
awal diambil dari kitab Majmu' yang tafsir antara Hanabah, Syafi'iyah ataupun yang lain Hanbaliyah itu dibaca kita bayar. Itu cuma tolong diperjelas lalu dikerucutkan dikembalikan langsung pada tafsirnya. Nggih, monggo. Ingkang dipun perjelas kitab majmu'ipun dipun waos wonten ibaratipun majmu' aslinipun, Arab-arabanipun. Wonten mboten? Dereng terus ini untuk niku sing tafsile. Nggih. Niki enten wa khilafu bainahum innama huwa fi waqtil afdal ma adal al malikiyah faqalu waqtuha min waqti duha ila zawal fala tusalli qablahu wala ba'dahu. Dadose perbedaan pendapat di mayoritas ulama jumhur pada pembahasan waktu yang paling afdol, maka selain madhab Maliki, artinya madhab Hanafi, Syafi'i, Hambali menyatakan bahwa waktu sholat istisqa yang paling afdol adalah dimulai sejak waktu duha sampai matahari condong ke barat, maka sebaiknya tidak melaksanakan di waktu sebelum ini atau sesudahnya. Dan al-mausu'ah al-fiqhiyah. Nggih, wau ingkang dipun suwun Pak Fajar niku mempertegas siapa yang mengatakan ijma. Niki dados fokusnya ngeten, ben mboten bingung. Fokusnya ten setunggal titik. Nggih punika pareng mboten nglampahi salat istisqa ten waktu karohah. Inggih punika wau disebut tiga waktu karohah, matun salat subuh ngantos terbitnya matahari setunggal tombak niku. Terus wonten tengah pas beduk niku ngantos masuk waktu zuhur, kalih matun nglampahi salat asar ngantos maghrib. Niku wau waktu karohah sing 3. Pareng boten nglampahi istisqa ten mriku. Sebagian sing dipun waosaken wau wonten sing nyajengaken para ulama niku ijma sepakat boten pareng dilampahi menurut pondok Salatri. Terus wau disanjang nih wonten sing mareng nih ternyata. Lah niki dados kesepakatannya ulama niku ulama sinten kalih sinten napa madhab sinten kalih sinten nyatane wonten sing boten sepakat. Berarti kan boten ijma. Lek wonten sing boten sepakat berarti kan boten sedaya boten sepakat. Kan tafsir Sebagian. Tafsir kan niku. Kan mau kan ditangleti ijma napa tafsir? Kan tafsir saja. Nggih. Ingkang tafsir niku ada tidak hanya satu waktu. Ada pertama waktu versinya salat Id, yang kedua sampai asar, yang ketiga boleh kapan saja asal bukan waktu karohah. Nah, sing dipun bahas niku sing mengatakan ulama sepakat tidak boleh melakukan di waktu karohah niku, apakah benar semuanya sepakat atau tidak? Karena ada satu referensi hukumnya teksnya tolong dibaca. Kalau di sini walau fi waktil karohah li annaha sholat zatu sababin, itu kan sudah jelas. Sekarang kalau di teks yang lain yang tidak memperbolehkan di waktu karohah, cuma itu saja, nanti langsung bisa diluruskan. Moga sing lucu-lucune menawi saged dipun bantu niki sampun meh setengah mati ini pendapat ini. Betah ibarat Arab-Araban sing mengatakan menegaskan ijma'ipun ulama niku antara sinten kali sinten. Nyatane wonten sing mboten sepakat sebagian ulama wau. Kados ten sing dinukil Syekh Nawawi Banten mboten sepakat menawi mboten pareng waktu karohah pareng. Menawi Arab-Arabanipun wonten. Monggo sing ingkang lintune kalih dipadosilin ibarate Arab-Arabane majmu' napa kados napa. Wau sing kula tegasne malih pondok Salatri wau ingkang nyanjangaken ijma' ulama sedaya mboten pareng niku ten mausu'ah napa ten Syekh napa ten majmu' sing wau sing pundi sing dimakruhkan waktu karohah mboten waktu angsal makruh wau niku ten Majmu' Fatwa Ibnu Utsaimin. masyaallah Kan benten gunan niku. nggih alhamdulillah Lah nggih alhamdulillah kan benten maline kula penak ngengkel. nggih Kan diengkel sing kaitan wong jawabane pindho beda. nggih niki kagem informasi Dadose benten waktu makruhe niku wau. nggih Cek rame. Nggih mangke supados dipun terangaken kalih beliau-beliau kitab-kitabipun Syekh Utsaimin beliau niku profil kados napa mangke nyumanggaaken beliau-beliau musahih utawi berumus ingkang nerangaken niki terkait
fikih madzhab Syafi'i, kita milih ulama niku nggih mboten sembarangan, wonten aturanipun. Mangke supados beliau ngerti rasane. Niku saking Majmu' Fatawi, mboten saking Al-Majmu' Syarah Madzhab. Oh, kula kinten Imam Nawawi sing sepuh. Mungkin sudah cukup langsung dikembalikan ke perumus. Karena apa? Ini kan Syafi'i ya atau saya tadinya tafsir itu dari apa? Hanafi atau apa? Itu langsung sudah. Mungkin langsung bisa dirumuskan dibuat. Nggih, niki kula aturaken kesimpulan sing sementara wau wonten Pondok Santri menjawab ibaratnya ten Majmu' Fatawi Syekh Utsaimin. Dewe nggih tiyang Arab. Niku wonten 3 pendapat versi kapan wedal salat istisqa dipun paringi. Setunggal kados dene salat Id persis, mboten langkung mboten kurang. Nomor kalih nggih punika mulai salat Id ngantos waktu salat asar tasik pareng. Nomor 3 sedaya wedal pareng, wedal dalu pareng, isya pareng, magrib pareng, kejaba waktu makruh. Perihal wedal makruh niki mboten angsal dilampahi salat istisqa, ijma ulama menggawe sedaya ulama menurut Majmu' Fatawi Syekh Utsaimin. Lajeng Pak Fajar kalih Gus Haki wau gadah ibarat, Pak Fajar gadah ibarat napa Nakro Sadidah, Gus Haki maosaken ibarat tausyah ingkang nuduhaken bilih waktu makruh punika angsal dipun lampahi salat istisqa menurut beliau. Ingkang sampun dipun bahas sapunika. Monggo nyuwun pencerahan saking panjenenganipun perumus kalih musahih. Terima kasih dari beberapa jawaban yang masuk dari sebuah pertanyaan, kapan waktu sholat istisqa bisa dilaksanakan? Kalau berangkat dari ibarat yang sudah ada, waktu sholat istisqa itu bebas pelaksanaannya. Kenapa? Karena sholat sunnah itu ada 2 macam. Yang pertama adalah lisabab, yang kedua adalah lil waktu. Kalau untuk yang penyebab karena yang mempunyai waktu, yaitu seperti sholat maktubah, rawatib, untuk yang disabab sebagaimana khusuf ataupun istisqa. Nah, ini yang cukup menarik. Ini yang dari soal tafsir tadi itu kira-kira bisa diangkat atau enggak? Ini monggo. Untuk Imam Husain itu bagaimana? Mungkin bisa kita pakai atau tidak? Dimangakan lah untuk yang lain dulu. Monggo. Tapi kalau lintas madzhab itu sudah satu hukum. Cuma nanti konsekuensinya kalau Syafi'iyah yang lengkap, kalau Hambaliya ataupun Malikiyah harus lengkap. Cuma itu saja. Itu sudah tidak perlu dibahas, tapi itu semacam keringanan bagi yang menjalankan itu sudah pokok. Monggo dipun lajengaken menawi tambahan. Kalau demikian sudah dianggap cukup untuk pertanyaan kapan waktu sholat istisqa bisa dilaksanakan, kapan saja, sak longgari, karena itu termasuk disabab. Bisa malam, bisa siang, bisa pagi, atau di waktu-waktu karohah. Kalau memang sebabnya ada, kenapa tidak? Itu dari ibarat kitab tausyah ataupun yang dari takmilat, itu semuanya sama, semuanya masuk. Terima kasih. Pak, salajengipun dipun semanggaaken dipun tasih kalih panjenenganipun Gus Ani Mahfud. Bismillahirrahmanirrahim. Terus di sekedar diprovokasi terus sholat istisqa niku
disebut luwe niku suatu ritual sing niku saged nekakaken Allah. Nah, kita temen Jawa kan tau ngrasakne larang wiridan itu seperti kecuali hanya beberapa waktu. Tapi nek ten daerah-daerah sing pancen banyu niku angel, contohnya kaya ten Afrika sebagian utawa di Timur Tengah, di mana hujan niku mboten kaya daerah tropis utawi subtropis kaya Indonesia ngeten iki. Dadi istisqa ten mriku niku benar-benar diperlukan. Ngoten. Dan kula piyambak niku tahu ngalami pisan salat istisqa nalika ten pesantren. Nalika semanten arek pondok niku sampai pareng siram di luar pondok. Jadi adus nang kampung niku pareng. Nalika semanten jeneng arek pondok dikono ngono malah seneng. Ndonga supaya gak udan-udan. Kok adus nang kampung niku waduh kaya riyo niku. Nalika semanten Syekh memimpin salat. Lan kula menjadi syahid keajaiban salat istisqa. Jadi budal niku budal ten lapangan niku dalam keadaan 100% langit niku biru. Niki saksine kula. Begitu sampai di lapangan tetap biru langit niku. Mboten enten mendung niku saepek-epek mon mboten wonten. Pelaksanaannya sekitar jam 1 siang. Begitu saya memimpin sholat, niku mendung mulai teko. Begitu khutbah terus mau doa durung rampung niku langsung udan. Tapi gini udane mboten suwe mek seprapat jam. Bar niku larang udan malih. Dadi nalika semanten kaya-kaya Gusti Allah niku maringi semerep. Nek dongamu tak ijabahi ning aku guru ngersakne rendem. Aku cek ngersake terus ketiga. Niku pengalaman nalika kula zaman pesantren. Ini jelas istiqomah niku sangat dibutuhkan bentuk ritual sing iso kita gunake kangge wasilah Gusti Allah maringi udan. Mergo banyu niku menjadi dasar dan pokok kebutuhan kehidupan kita. Mboten mungkin menungso niku urip tanpa banyu niku mboten mungkin. Terus saterusé salat istisqa niku terus pundi nggih? Niku wau sing dipun diterangaken wau. Persis kaya salat riyaya ning hanya perbedaane boten membaca takbir. Lan khutbah nggih mboten isine boten seneng-seneng boten, tapi justru khutbah sing ikhra. Jadi khutbah sing mendorong kita untuk tobat kepada Gusti Allah. Nah, wangsul ten wau sing dados muskil. Kapan sajane salat istisqa niku? Niki nek kula delok ten majmu' niku ngeten. Sirute. Faraqun fi waqti salat istisqa salah satu wujuhe. Enten faraq dadi bahasan samping. Waktu salat istisqa niku ada 3 pandangan. Jadi ulama niku melihatnya dari 3 sudut. Ahaduha waktu salatil Id wa bihadza qala Asy-Syaikh Abu Hamid Al-Isfirani wa sahibuhu al-Mahali fi kutubihi as-salasah al-Majmu' wa tajrid wal Muqni'. Jadi di 3 karya beliau menyatakan pelaksanaan salat istisqa niku kaya dene salat Id. Mulai waktu duha sampai istiwa, maka habis. Lalu mriki wa Abu Ali As-Sinji wal Baghawi wa qad yastadillu lahu bi hadis Ibnu Abbas sing sampun hadise. Walakinnahu dhaifun. Tapi pendapat niki lemah, Jon.
Jadi pendapat sing ngarani salat istisqa isuk niku lemah. Terus yang nomor loro wajwal husani, pandangan yang kedua, awal waktiha awal waktu sholatil id wa yaqtaddu ila ayyusalliyal asra wa huwa alladzi dzakaruhul Bandaniji, Imam Bandaniji, Warrawyani dan Imam Rawyani, wa akharun dan beberapa ulama lain. Niki pendapatnya terus pun dimulai sholat duha sampai wayang tadu ila ayyusalliyal asra, sampai sekirane sholat asar. Berarti nalikane ayang-ayang niku wis double, maka habislah waktu. Temriki mboten dhaif. Mergo sing dikomentari dhaif niku sing pertama. Terus pendapat yang ketiga, wal wajhul sani awal waktiha awal waktu sholatil id wasalisu huwa as-sahih. Majmu' ini didhawuhne sing telu niki, pendapat yang ketiga niki dan niki yang benar sahih niku mergo sesuai kalih kaidah balis shawab. Bahkan mereka didhawuhne iki kaul sing bener lan sahih. Jadi penulis mendukung pendapat niki secara teoritis niki yo bener. Jadi nek didelok teori dalam berfikih niki bener as-sahih. Sing nomor loro balis shawab niki dukungan saking penulis piyambak Imam Nawawi. Annaha la tukhtassu bi waqtin. Gak kudu kapan niku mboten. Sakarep bal tajuzu wa tasihhu fi kulli waqtin minal lail min lailin wa naharin. Bahkan sah awan utawa bengi. Illa auqatil karohah ala ahadil wajhaini. Nah niki sing perlu dicatno. Kecuali di waktu-waktu sing makruh tahrim melaksanakan sholat sing tanpa sebab. Tapi niki ada dua wajah. Ngoten. Nek ngoten berarti pelaksanaan sholat dalam niki, dalam majmu' niki, pelaksanaan sholat niku sing sahih 24 jam. Tapi nduk waktu makruh niku ada perbedaan pendapat. 24 jam itu ada yang tidak boleh napa ten waktu makruh. Niku satu pendapat. Ini pendapat sing lintu mboten. Waktu makruh mboten masalah. Dan niku sesuai kalih kaidah. Mergo waktu makruh mboten pareng kita gawe salat niku sing bila sababin, salat sing tanpa sebab utawa salat sing wonten sebab tapi musabbabe keri. Contohnya kayak salat istikharah. Salat istikharah niku lan umume biasanya nggih golek bojo. Rabine engko salate dhisik. Dadi musabbabnya niku keri. Lah niki tetep mboten bareng dilakoni bareng asar mboten bareng. Bar salat ngasar mboten enten salat, mboten oleh salat. Wong niku nek bar salat ngasar wis gak oleh salat sunah mutlak. Tapi nek ngondoki zuhur arep kapan wae malah kudu ndang dikondoki. Jadi temriki pendapat yang sahih 24 jam. Cuman dalam pendapat niki ada dua pandangan. Siji Mas Tani kecuali waktu makruh. Makruh tahrim. Sing nomor loro gak enek makruh-makruhan. Waktu kapan pun niku barang. Niki ten majmu' niki kalih Syekh Nawawi Banten dikutip hampir wutuh. Nek tentang Syekh niki. Nah niki. Walakin la tu'aqqatu bi waqti aidin wala ghairihi fatusalla fi ayyi waqtin kana min lailin aw naharin walau fi waqtil karohah. Mbah Nawawi Banten kiyambak terhadap dua wajah di kaul yang sahih niku beliau mendukung fi ayyi waqtin, gak enek makruh-makruhan. Ngoten. Pun niku tetes kapan wis kapan mawon. Niku pendapat sing kita ugemi. Ngoten. Niku pendapat sing kita ugemi. Anapun kitab-kitab sing biasane dipun nukil kalih Utsaimin dan kawan-kawan niku wis ngoten niku modele. Kena dirame-rame lah.
timbang nyaprut maca kitab ngoten kadang ya rada kudu guyu. Pun niku pun cekap ya. Lanjut. Nggih niki wau ingkang dipun waosaken saking Al Majmu' Syarah Muhadzab iku karyane Imam Nawawi. Nah, sanes Majmu'ul Fatawi lil Utsaimin. Nah, niku mboten prayogi diwaos kecuali damel rame-rame wau. Artosipun niku mboten sesuai kalih tradisi Ahlussunnah wal Jamaah. Maksudnya ngoten. Yang NU mboten ngagem niku. Nah, niku maksudnya ngoten. Mboten ngagem kitab Syekh Utsaimin. Niku bahasa kasare. Salajeng monggo lintunipun ingkang lintu ingkang gadah. Nggih monggo. Ini mau tanya. Nggih monggo. Kerepotan pada pengurutan kaifiyah wal bahaim. Wal bahaim itu kalau digambarkan keterangannya gimana? Keluar bareng juga keseluruhan Rojokoyo, bahasanya kan Rojokoyo. Cukup itu saja. Monggo ingkang lintune ingkang gadah permasalahan dipun sanjangaken, dipun sampaiaken supados dipun bahas. Monggo sak lintune pun. Sekitar malikan ketiga. Terus kinten-kinten mangke lek pun matun bahas salat istisqa, kok boten Jawa-Jawa dilampahi salat istisqaipun ingkang den jelas monggo dipun tangletaken. Supados utal praktek boten wonten kebingungan. Monggo. Semisal salat istisqa bareng boten piyambakan kan dewi-dewi napa buta samaan kan kathah saged dipun tangletaken. Monggo. Nggih. Merugikan bagi petani ya. Nggih. Ini luar biasa nih. Monggo ingkang lintu, ingkang gadah permasalahan, sumangga dipun sampaiaken. Monggo napa mawon ingkang nyangkut bab udan. Ini dua pertanyaan yang sini dulu, yang ini tadi kerepotan pada lapan al-bahaim itu dulu nanti yang kita bertanya. Nggih, wonten mungkin setengah malih supados ganjil 3. Wonten setengah malih kan dipun tangletaken permasalahan setengah malih. Mangke lajeng dibahas setengah-setengah atau dipilih salah setengah. Monggo ingkang wingking-wingking. Monggo ingkang menyangkut praktek istisqa utawi ingkang punapa mangkaken. Nggih, monggo. Nggih. Pun niki wonten 3 pertanyaan. Setunggal malih. Monggo boten napa? Monggo sekawan boten napa. Niki terakhir lagi terus dangu boten napa. Mangke tak boten apa-apa. Tapi wonten redaksi dari bab istisqa ini sing kula ratijangan bahwa di dalam bab istisqa itu kan istilahnya untuk menunjukkan bahwa kita butuh terhadap hujan, butuh terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hingga nanti
Terberi dipun sebatakan yakhrujuna ila syara bithiyabin barratin, dengan memakai pakaian yang sangat-sangat sederhana untuk menunjukkan kita butuh kepada Allah. Thiyabul mihnah, kemudian la thiyabaz zinah, tidak memakai pakaian yang ada perhiasannya. Kemudian yang uniknya, kemudian ternyata yusannu al-ghuslu li sholatil istisqa, tapi mau berangkat itu disunahkan mandi. Nah ini secara rasional kan kayaknya ada kontradiksi. Yang awal itu disuruh untuk memakai pakaian sangat-sangat sederhana, bahkan bisa katakan bihna gitu ya, tapi ternyata disuruh mandi. Kan yang mandi itu menunjukkan bahwa kita sehat-sehat saja, nggak ada masalah. Artinya pertanyaan saya, untuk sebenarnya apa namanya, musonef kok istilahnya yang satu menunjukkan apa namanya itu kebutuhan kita kepada Allah, yang satunya kok malah disuruh mandi. Itu logika dan rasional hikmahnya itu apa di situ? Ini kalau sampai akan kalau total wonten sekawan pertanyaan, oke, semoga dipun pilih kadeh Pak Primus tapi Pak. Ini bukan yang pertanyaan mana dulu. Nggih, ini wis pados dipilih kadeh. Yang pertama, tentang redaksi Fathul Qorib niku wonten kata-kata sunnah medal tiyang ingkang salat istisqa, lajeng tiyang sepuh-sepuh, lajeng sunnah dipun dalaken bahaim raja kaya. Dados wedhuse sapine niku dipun asta. Niku maksudipun medalipun hewan niku kados napa? Semisal napa kedah sedaya sing pun dibedalaken utawi kados punapa? Praktekipun nyangking kewan niku kados napa? Damel di sareng-sareng salat istisqa. Nggih. Niku nomor setunggal. Nomor kalih ingkang dipun angklataken menawi ten Jawa punika kadosé wonten ingkang langkung maslahat tinimbang salat istisqa nggih punika donga tolak udan utawi cara tolak udan ingkang dipun angklataken. Napa wonten cara efektif damel tolak udan? Mriki ten Jawa niku pun kekataan Jawa, akhirnya ingkang langkung manfaat niku cara damel tolak udan. Iku dipun angklataken. Ingkang nomor 3 nggih punika tiyang jaler ingkang dipun sunahaken utawi tiyang ingkang dipun sunahaken nderek salat istisqa niku ingkang kados pundi mawon. Ten salat Id niku wonten semisal tiyang estri niku sunah napa mboten diderekaken dipure nderek salat istisqa, utawi lare-lare alit ingkang dereng tamyiz tasik cilik-cilik niku dipun sunahaken napa mboten nderek salat istisqa. Ateges sinten mawon ingkang sunah dijak nderek salat istisqa. Niku nomor 3. Nomor sekawan wonten Fathul Qorib niku disebataken bilih tiyang ingkang berangkat badhe salat istisqa punika disunahaken damel klambi ingkang sederhana sanget. Sekirane niku cara tiyang nyuwun udan niku katon welas sanget. Dados supados napa nggih mboten acting supados gayane niku meyakinkan mboten dipun sunahaken ngagem pakaian ingkang mboten hias-hiasan. Pakaian sing elek sing damel teng sawah sing damel teng Tegal ngoten niku. Tapi dipun sanjangaken wonten kitab Al-Intu menawi badhe salat istisqa niku dipun sunahaken siram rumiyin. Nah kan aneh. Padahal tiyang niku lek siram niku ketingal seger. Dan ini kenapa mboten malah berlawanan? Satune berangkat itu dalam keadaan sing menampakkan kemelasannya, sing menampakkan kengenesannya napa ke ngoten niku lah. Tapi kok dipulih silam? Lah padahal silam niku kan tambah seger tiyang ketok niku. Nah niku kok berlawanan niku sak jatose kados napa? Monggo ingkang dipun bahas rumiyin ingkang putih makaten. Oke. Ayo gawe mas dhewe iki.
Curhat ya. Engkang pundi rumiyin tak punika ingkang pun bahas ing aran panjenenganipun. Engkang pundi rumiyin menika. Urut wis ora apa urut. Nggih, urut mawon. Ingkang pertama ingkang dipun maksud kewan-kewan raja kaya niku dipun asta wedal salat istisqa niku sunnah, ateges gambaranipun langkung jelas niku kados punapa. Jelasan lebih lanjut menawi sunnah ngasta raja kaya dateng berangkat wonten panggenanipun salat istisqa. Wonten keterangan ingkang langkung jelas malih menawi saking perkawis niku. Monggo lintune musawilin ingkang gadah keterangan dipun aturi dipun sampaiaken. Dipun aturi nyampaiaken monggo. Mungkin saking sail ingkang dipun suwun niku ingkang jenis hewani napa wedal kapane medale napa kados napa. Terima kasih ya, ini mau berjelas pertanyaan. Di sini ini kan rektoran itu menggambarkan. Setelah penggambaran al-bahaim itu juga repot semacam apa saja kriteria al-bahaim, lalu kaifiyah itu juga keluar bersama-sama. Yang keluar bersama-sama atau cuma lingkup sapi, kambing atau yang lain. Kira-kira yang lain kalau apa semacam anjing, burung atau yang lain itu bisa masuk kriteria al-bahaim tersebut apa tidak? Jadi apa ini merujuk langsung mencari jawaban aja, langsung mencari jawaban. Langsung ingkang gadah keterangan jenis hewan napa mawon ingkang sunah di pun asta wadal istisqa. Napa bida kalian nyangking kurungan ngoten napa kados napa? Monggo. Ini gantangan. Ingkang gadah takbir mangkaaken napa takbir artosipun kata bahaim kados punapa napa dipun lanjut mawon mangkaaken. Langsung mangkaaken. Jenis hewan apa mawon ingkang sunnah dipun asta wedal salat istisqa mencakup napa mawon hewan. Ini protokol dan protokol bukan protokol ya langsung supaya ini itu makanya sebagai data memang yusamu tinggal kurus mengenai bahwa data sudah mulai kontrolan kamu ya lain supaya sapi terus ini menurut masalah semua jadi langgar terus sapi dan ini bahasanya mau tidak Punika berarti yang dipun maksud bahae punika cara Jawa nggih raja kaya nggih. Sapi, wedhus niku mawon. Titik boten apa burung nggih boten. Nggih, alhamdulillah. Lajeng ingkang nomor kalih niki ingkang ewet niku. Kagem boten memanggil hujan, kagem tolak udan. Niki dipun bahasa niki napa mangke mawon tegese dangu.
aja nih kene khilafin kabeh khilafin. Nggih. Salajengipun nggih punika sinten mawon ingkang sunah dipun ajak derek salat istisqa. Langsung lanjut itu sudah ada pada itu tadi sudah ada di Oh ngoten, nggih. Dadi lewat ingkang salajengipun perkawis siram. Dadi cekak cukup niki ingkang dipun takletaken nggih punika wonten kitab dipun sanjangaken bilih berangkat salat istisqa dalam keadaan ngagem pakaian ingkang sederhana sanget. Engkang mengesankan kita niku tadoruk niku DP nyuwun kelawan sanget merendah dumateng Gusti Allah supados dipun ijabahi panyuwune jawah. Namung wonten salah setunggal kitab dipun sanjangaken bilih badene berangkat istisqa niku dipun sunahaken siram rumiyin. Lah napa siram niku mboten termasuk berhias diri. Nah, ingkang dipun muskilaken saking sapunika. Sampun paham niki nggih keling-keling. Insyaallah langsung saya tanggapi. Nggih, monggo. Itu kan sebenarnya ini apa hubungannya antara baju sama badan. Contohnya kalau baju kotor sama badan kotor itu beda. Yang disunahkan itu bukan bajunya tapi badannya. Siapa tahu sebelum memakai baju yang suci tapi kotor, suci tapi tidak bagus gitu loh. Suci kalau tidak bagus itu bahasanya beda, titik dulu, koma, lalu bahasa yang lain. Kalau mandi itu sudah tidak ada hubungan. Mandi sunnah, mandinya untuk apa? Ya untuk menghilangkan. Siapa tahu ada hadas besar juga. Ya itu cuma ini tadi kan menanyakan pemahaman di referensi kitab ini loh kok unik. Jawabannya saya juga ingin mencoba memahami referensi bacaan Anda. Monggo ingkang lintu ingkang gadah jawaban tegese ingkang dipun maksud wau nggih menawi badan kita tetep kedah resik senajan tingkah kita, pakaian kita niku nuduhaken nek kita betah sanget dhateng Gusti Allah. Ingkang lintu nyumanggaaken. Terus kita artinya tidak tekstual, artinya maksudnya itu masuk bulan itu melihat dari segi hikmahnya bahwa memiliki dipun sunahaken adalah memakai thiyabin badradin thiyabul minnah, yang mana memakai pakaian yang sangat sederhana. Kita bayangkan karena ini adalah bahkan disunahkan juga keadaan berpuasa. Wis poso awan-awan marung nggih pakaian sing elek. Pomo kak kojangno nggih sarung jebol-jebol. Nggih kupluke sabar marung njaluk nang pangeran ketek keren banget. Menunjukkan bahwa butuh banget terhadap hujan dari Allah Subhanahu wa taala atau menunjukkan betul terhadap rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu sisi ternyata disunahkan untuk mandi. Kalau kita mandi apalagi mandinya pakai sabun, pakai sampo, apalagi setelah mandi biasanya apalagi anak-anak muda itu tentunya sisiran. Wah, dan macam-macam lah sekarang itu. Nah ini kan yang satunya menunjukkan bahwa betul-betul yang satunya itu akan secara logika itu akan menghilangkan rasa butuh tadi. Karena kan orang berpuasa itu menampakkan butuh, kemudian dia mandi seger, hingga rasa butuhnya itu kurang. Lah artinya kok ada sebuah kontradiksi di sini. Apa alasan dan hikmah musannaf di situ kok istilahnya
di situ salah satu tiang di Badaratin, salah satunya itu ternyata disuruh mandi tadi. Artinya salah satunya menunjukkan makna butuh sekali, yang satunya sepertinya ini akan menghapus terhadap sifat butuh tadi. Oleh karena itu saya mohon penjelasan daripada Ustaz ini. Ya, saya tanggapi ini soal bahaya musonet ya ini. Ini soal bahaya musonet, tolong diteliti pada kalimatnya. Wawu itu kemana? Kalau wawu itu wawu apa istinaf atau wawu awal bukan wawu atau, itu nanti jalurnya beda. Polisi berkos visualin lakunya atau polisi berkos yang sunnah itu kesunahannya sama keterangan awal. Oh, nggak ada hubungannya badan sama baju. Kalau perhiasan sama badan bersih sama baju bersih itu beda. Bahaya musonet itu kan teliti tasawurnya itu nih. Kalau simpulaken nggih, kula sampun paham. Simpulane ngeten. Terus ingkang dipun suwun saking sail niku hikmahnya. Wonten napa mriki kok dipun sunahaken medal kelawan kahanan poso kagem ngagem pakaian ingkang biasa-biasa mawon. Niku hikmahipun menampakkan rasa butuh, nedahaken raos butuh kita dateng Allah supados nurunaken jawab. Namung ten keterangan lintu niku dipun sanjangaken silam niku sunnah nek badhe bidan. Sementara tiang silam niku otomatis tunggal paket kados-kados siram, sisiran, ndamel parfum, lek larut nom niku ndamel minyak rambut niku, minyak kletik niku. Pancak lintu-lintune niku sangat bertolak belakang kalih kita oleh nyuwun kelawan DP. Niku kan mboten nuduhaken tiang badhe nyuwun, tapi nuduhaken misal tiang badhe seneng-seneng, tiang badhe nglancar kan mboten pas niku. Terus sing dipun karepaken kalih Gus Hakim Mujaib wau sanjange mboten enten hubungan antara pakaian ingkang biasa, ingkang sederhana kali bersih awak. Ya, terus awak tetap kedah bersih, tapi berangkat niku nggih menampakkan dengan keadaan yang sangat membutuhkan. Menawi wonten pertanyaan sepele ngeten mawon Gus. Apakah mandi itu tidak merusak dari hikmahnya apa dia bin Badlatin dan juga siap yang di situ menunjukkan terhadap butuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu saja pertanyaan simpelnya biar nanti tidak semakin bingung gitu ini. Monggo ingkang lintunipun ingkang saged menjawab dengan bahasa yang berbeda supados nggih. Mungkin menurut saya ini kalau yang tidak menggunakan mandi itu seperti yang bisa disampaikan itu di negara Afrika yang memang sudah tidak ada air, yang sudah air itu hanya untuk minum, maka tidak digunakan mandi. Yang digunakan mandi mungkin ya seperti daerah Jawa yang minta hujan untuk tanaman. Tapi sendiri tapi dan namun tanduran jadi mungkin itu kata namun nggih. Ingkang atos kula baleni Mas wau ingkang dipun sajengaken kalih Sail sedikit. Nggih, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Menanggapi tentang yang mandi tadi. Jadi di sini memang kita disuruhkan membersihkan dengan air, ya. Saya bacakan maknanya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Minha, jadi ada di hadis maka minha ayat murah imam an-nasu bisromin salasati ayamin qabla al-khuruj wa bil khuruji 'anil madalimi fi tamil aidi wal mali wa fi taqarrubi Allah ta'ala bima yastabiquna min khairi. Thumma yakhrujuna fil yawmi ar-rabi'i siyaman fi siyabin kalimatin wa takhushu'a bila zayyinatin wala qalbin
lakin yang tadifuna bil ma'i wasiwaki wa qadfi raihati al-karihati. Jadi dengan maka tersebut taman itu bukan bermaksud untuk zina, tapi hanya membersihkan dan memberikan dari bau al-raiha tadi, bau yang tidak disenangi. Ya begitu. Niku kitab napa? Raudhatul Talibin. Nawawi. Jawaban kalau sampai akan dados mandi niku bukan dalam rangka berhias, cekak cukup ngoten. Tapi dalam rangka ben mboten nglarani bolo-bolone niku lho. Lek mboten ati silam kan nggih nglarani bolo-bolone. Ambune niku mboten ngiyati niku. Hikmah silam niku mboten kok ben wangi, tapi ben mboten mambu. Dados mungkin sing didamel pas silam niku mboten sabun ngoten mboten, tapi tawas. Cukup cekap damel ngicali ambu mawon. Kalih damel siwak ben mboten mambu ngoten mawon. Dados mboten damel wewangian mboten. Tetap silam tapi hikmahnya agar tidak mengganggu orang lain. Kan mboten khusyuk lek tengah-tengah salat terus wonten ambu mboten sekak-sekan mboten khusyuk. Terus niku mboten menafikan kita berangkat niku dalam keadaan rendah, dalam keadaan memohon, nggih tetap dalam keadaan ngoten niku. Tetap dalam keadaan hina supados cepet dipun ijabahi kalian Gusti Allah. Kula ngenten niku ibarat saking Raudhatul Talibin sampun tekap damel jawab. Monggo salajengipun ingkang badhe dipun tambahaken napa ingkang dipun sampaikan punika. Nggih, kula supe. Niki sair niki sampun terwakili napa dereng? Untuk memahami kitab sampeyan itu membutuhkan referensi semacam Fathul Mughni, itu membutuhkan cara bajuri sama tausih. Sekarang untuk memahami kitab sampeyan yang tadi itu seakan-akan Bayi Musafir itu ada permasalahan, ternyata yang dimaksud kitab sampeyan ada di kitabnya. Langsung sair tasik wonten ingkang ganjel napa sampun nggih. Saya paham betul apa yang menjadi pembicaraan dan juga takdirnya, saya paham betul. Dan sebelum saya tanya juga saya paham betul, mesti jawabannya arahnya ke sana. Cuma dari jawaban itu belum nafsu jawaban saya belum terpuaskan. Ngeten lho maksud kula niku. Ketika ada hikmah satu dan hikmah satu ini seperti berlawan, apa ternyata maksudnya? Ketika yang satunya memakai mahminah atau manah atau badalatin, memakai pakaian yang sangat-sangat sederhana, bahkan dalam keadaan berpuasa, awan-awan, sempoyongan gitu. Kan keren sekali ya, butuh sekali. Kemudian yang satu adalah hikmah, yang satu adalah ini soal bab yang lain, maka bahasanya adalah al-huslu al-masunah seperti di bab lain. Itu memang bahasanya seperti itu. Dan memang hikmahnya adalah agar orang lain merasa tidak terganggu, itu saja. Tapi yang saya tanyakan bukan itunya. Yang saya tanyakan adalah ketika ada hikmah seperti itu, apakah tidak merusak hikmah yang awal? Gitu loh. Yang perlu dipahami ini. Kalau masalah zina, ini saya yakin memang mandi itu bukan zina. Tapi yang saya tanyakan hikmah dari mandi, yang di situ adalah mengganggu. Kalau tidak mengganggu orang lain, wong tidak mandi saja belum tentu mengganggu orang lain kok. Karena tidak semua orang itu berkeringat dan keringatnya bau. Tembung ngapunten, kita berangkat katakan seperti kadang-kadang di Lirboyo kan biasanya batal Jumat ya, mandinya pagi hari. Sebelum berangkat istisqa nggak mandi, apakah mengganggu? Saya yakin tidak. Itu loh. Artinya kalau nanti mandi lagi sebelum berangkat istisqa, setelah jam pagi mandi, Jumatan, setelah Jumatan mandi lagi mau istisqa, katakan seperti itu. Lah ini apakah malah tidak merusak terhadap tujuan awal, yaitu seperti tadi yang merasa butuh tadi. Ini yang saya maksud gitu loh. Jadi ngeten niki kula sampe ngrumiyin supados ingkang lintu saged memahami.
cakak cukupe ngeten ingkang dipun sanjengaken Ustaz Fajar niku dipun tingali mawon cakak cukupe tiyang ketinggal lemes mergo siam 3 dinten siam niku tinggal lesu niku cara tiyang badhe maringi cara Gusti Allah badhe maringi ini kan meyakinkan niki proposalnya tenanan niki lek nyuwun Jawa sampai lesu kan ngoten terus tiyang niku silam langsung wajahnya ketinggal cenger ketinggal seger niku kan mengganggu proposal permintaan hujan seakan-akan ngoten sisi lemes ini malah hilang dan niki napa mboten mengganggu proposal napa mboten memperlambat nggih napa mboten mengganggu hikmahnya kita untuk terlihat bersungguh-sungguh dalam memohon. Langsung praktek itu. Nggih monggo. Tadi kan sudah ada jawaban apa bahwa sebenarnya tadi kan mandi itu kan syarat apa sunnah untuk melakukan sholat. Di keterangan sholat yang lain syaratnya sholat itu kan suci badan. Nah, selain suci badan ketika dilarikan ke istisqa tadi juga ada tentang jiwa. Masalahnya di sini kan ada pendapat yang seakan-akan kayak Nabi Musa dan Nabi Khidir, seakan-akan tidak akan ada titik temunya. Jadi menurut dari kami ini langsung dilarikan ke perumus mawon. Sedikit lagi tadi. Jadi menurut dari Pak Ustadz Fajar tadi, jadi arahnya bukan terus merusak yang bab perusahaan buatan, tapi di sini tentang zina dan tadi wata khusyu'an. Jadi pasti betul-betul khusyuk. Jadi buhatus beberapa, ibu area gak di merusak proposal. Tapi arahnya bukan di situ, arahnya di khusyuknya itu loh. Lek pancen gak terlados, wes khusyuk, bisa khusyuk. Ya apa? Gitu lah. Dilihat khusyuk aja sebab khusyuk itu lebih penting. Kita menghormati. Berarti mementingkan jadi, khusyuknya niku. Cara oleh khusyuk itu bertenanan. Jadi mementingkan khusyuknya niku. Artinya khusyuknya bukan terus merusak proposal kita apa. Berarti actionnya agak gagal nggak masalah, yang penting khusyuk gitu. Penting kalau selalu melebar ini. Niki sebetulnya supaya tidak melebar kita kembalikan ten perumus kali Bapak Musa ini supados mboten semakin melebar niki. Mboten mawon ingkang saya. Kalau simpulaken sepeda malih wonten persoalan kaifiyah badhe berangkat salat istisqa niku disunahkan dalam keadaan puasa 3 hari sebelum berangkat, pas berangkat hari keempat juga puasa, disunahkan berangkat dengan pakaian yang sangat sederhana yang tidak pakaian untuk berhias. Disunahkan berangkat dalam keadaan khusyuk, dalam keadaan sangat memohon, tingkahnya seperti itu. Berarti hikmahnya agar semisal orang itu memberi, semisal dia meminta, itu lebih cepat dikabulkan. Sementara ada kesunahan yang lain, ini kesunahan mandi. Dan sunah mandi niku dipun pahami kalih sebagian musawirin niku bisa mengganggu lek bahasa niku lho. Mengganggu proposal niku wau. Akhirnya sisi merusak nggih. Mengganggu kesakralan dan agak merusak hikmah daripada kita bertingkah sederhana, kita bertingkah hina kados ngoten niku. Terus cuma pencerahan sebenarnya ada apa di balik kesunahan mandi niki? Apa tidak merusak hikmah yang lain? Tidak merusak hikmah puasa, tidak merusak hikmah pakaian tanpa berhias atau bagaimana? Tergantung uang. Bismillahirrahmanirrahim. Ketinggian nek cara kula sebenarnya tidak merusak, justru malah mendukung. Ya apa istisqa itu tetap namanya sholat. Sehingga sholat itu juga harus dalam keadaan yang tadi disampaikan khusyuk. Yang kedua, karena di dalam istisqa itu diantaranya kita tidak, kalau ada mazlamah, kalau ada kezaliman itu harus dihentikan. Nah, termasuk tadi menyakiti orang lain dengan bau yang kita timbulkan. Karena pada
kalau nggak mandi bau. Umumnya kan begitu. Sehingga keumuman ini digunakan sebagai dasar bahwa insya Allah yang dimaksudkan seperti itu, sehingga ini mendukung dari hikmah bahwa sholat itu diusahakan khusyuk, karena kalau orang itu sok awal seger, sholatnya mesti khusyuk. Tapi lek luwe lemes itu sholat ya gak sujud, misalkan sujud itu gak tidak justru dengan semangatnya sujud, tapi sujudnya digawe etok-etok turu, kira-kira seperti itu. Sehingga ini mendukung sebagai istilah bahwa istisqa itu adalah sholat. Dan yang kedua tadi, karena jangan sampai menyakit, karena ada madlamah itu harus dihentikan, termasuk madlamah yang baru datang, diantaranya adalah menyakiti orang dengan bau yang ditimbul. Di insya Allah namanya seperti ini, di antara kudu majak melas, yang keduanya batusan untuk mandi. Ini apakah ada hikmah yang kontradiksi di hal ini? Kalau dari ibarat Jawa itu ajine rokok ono ing busana. Di orang nanti dilihat melas orangnya itu pada bajunya. Wis bajunya rowek-rowek tapi wonge rigid, tapi bajunya rowek-rowek itu mati kadang wong kate ngekeki malah luwih seneng. Dibandingkan sing kluwus-kluwus, ambune gak enak, bajune elek pisan. Ini kadang ngekeki malah rasa-rasa wong niki. Nah, lek dia dari takbir niku ajine rokok ono ing busana niki tambah bisa jamek itu nanti. Macet wonge ketok bersih, bajune elek. Nah, ini tambah akan menimbulkan rasa iba yang tinggi. Mungkin ya. Terima kasih datang ya sontanya. Pertanyaan, jadi Ustaz mengajarkan cuma pengen tahqiq dari sekian banyak pendapat niku sakjane genahe apa wonten to. Nek pancen wong salat istisqa niku intine ten tadzallul, ngetokke asor kita, rendah kita ten ngarsane Gusti Allah. Nek apa kok cek disunahke adus. Sedangkan mandi niku tidak menggambarkan inone wong. Nek takbire ngertos lah, wis ngoten niku. Cuman iki genahe apa wonten? Nek pandangan nek perumus wau nggih niku jawaban sosiolog nggih. Dadi jawaban sosiolog ngoten niku. Tapi nek kita wangsuli ten teknis kan ngeten. Kita nek adus nggih mestilah mengurangi tadallul nggih wong sampai. Tapi ngeten, siji adus niku dadi kebutuhane sapa wae. Mbah niku wong sugih, wong melarat, wong gak duwe, wong adus niku dadi kebutuhan angger wong. Tapi bagian pakaian sing apik niku gak bisa dijangkau setiap orang. Jadi pakaian elek niku benar-benar identitasi wong sing rapek-rapek. Wong mis niku nek nggawa jas tak kira genek sing wae nggih. Tapi nek nggawe kaos akeh tlutuhe, terus suwale niku wis ngepir. Terus karo gayane rada-rada dingklang insyaallah rada nganu. Ngoten niku lebih masuk akal njaluk. Ngemis kok pakai pakaian jas. Jadi nek pakaian bagus baru niku tidak setiap orang bisa menjangkau. Tapi nek mandi niku kebutuhan manusia. Mulane nek adus niku nalika wajib tetep butuh niat. Nalika sunah nggih tetep butuh niat. Mergo napa? Niku enek padane karo adat. Menungso niku duwe watak nek awake pliket niku pengen adus. Niku nomor 1. Secara teknis niku mang adus niku kebutuhan kehidupan. Tapi nek pakaian yang baik itu bagian dari kemewahan. Pun niku dalile pertama setunggal niku. Sing nomor kalih, kok seandainya gak adus mambu. Niku mesti tadi terjadi ta'arud
Kayak wau dari segi sosiolog ngoten niku. Idza ta'arada bainal maslahah wal mafsadah quddimat darul mafsadah. Nek gak adus niku ndadekne wong sing nduk sandingi niku merasa kaya wong disuguhi tape ya mandi memang sangat diperlukan. Memang sangat diperlukan. Terus walhasil adus niku kathah alasan baik secara teknis maupun sosiolog sing dadekne adus niku tidak mengganggu tadzallul kita. Mergo niku pancen kebutuhane menungso. Tapi nek pakaian mewah kan tidak semua orang bisa menjangkau. Pun saat ini pertanyaan selanjutnya masalah ditolak udan. Ini kau perlu anggap pertanyaan. Masalah sing nakoki banser nek wis mulai belajar nyiwer dadi. Enten beberapa kaifiyah dong. Genolak udan niku tapi dikoyok nopo balik sing maca. Nek ketua banser Bu Manti boran iki aku gak anu. Gak jamin aku. Ini kalau ayat ya ardu belai terus pripun? Ma'aki. Lah. Cuman niki ayat niki kaifiyahe niki kula kok jane kok ngijazahi mboten niki mergo pas gak bakat pripun? Sing gak bakat malah udan ngoten lho kok aku disalahne tapi kaifiyahe wonten. Dadi mari ndonga ya ardu belai kula mboten hafal. Niku biasanya kula nggih maca. Sak sampune niku diwaca 11 kali ayat niku sampai qaumil kafirin nggih, akhire niku. Nah. Lajeng maca surat Tabat. Sadurunge niku golek deboke gedang lho, Cok. Sing wis garing sampean taleni. Ditaleni wangsul, tapi aja diseti dhisik. Dadi ndonga 11 kali niku dicekel ngene. Begitu sudah yang ke-11 terus sampean maca surat Tabat. Tabat yada abi lahabi wa tab. Watab niku sampean entepne kaya dene tasdid sing nduk bae tabat yada abi lahabi wa tab. Nek wis sampean siseti terus sampean buang karo maca terusane surat. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Saya selana ronzatal habi wa mra'atuh hammalatal hadab fi jidha hablum mim masad. Sampeyan duding. Terus ngaliyo. Nek mandi ka udan nek gak mandi bres langsung. Niku kaifiyane ngoten. Tapi dikoyok napa ngoten niku teknis nggih. Karek ndelok nggih lambene lambe mandi ya mandi lho, nek gak ya masih udan ae. Dadi niku kaifiyah sing pernah diwucalne kaya ngoten niku. Dadi ya ardu belai diwaca 11 kali tapi wis siap-siap. Dadi wis sampean taleni tapi tali wangsul gurung mbok siseti. Dadi tali 2 kali aja disiseti sik. Terus begitu tabat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab saya selana rongga. Terus diduding. Hammalatal hatab fi jidha hablum mim masad. Tinggalan wis. Lagi diwaca ndi ten panggonan sing sampean tuju gak udan. Ngoten. Dadi niki salah satu doa sing kangge tordil mator kinolak udan. Mandi ora ya karepmu. Carane ngoten. Ben dilanjut, Bu. Niki dek wingi tasik wonten setunggal pertanyaan. Tasik wonten PR setunggal pertanyaan dek wingi panjange. Dipun pantunaken apa? Wonten pertanyaan setunggal apa? Mahabbah. Riyen berhubung niki sing santrine radi kathah radi toto. Seneng mahabbah. Oh. Begini Pak. Kemarin kan di Bapak itu satu pertanyaan yang belum dibahas. Bagaimana hukumnya orang yang mengamalkan masjid? Mahabbah. Ini itu kandas pertanyaan.
Itu di pertanyaan saya nggak wow. Oke. Mahabbah niku enten beberapa nggih. Enten mahabbah niku niki sebatas sing kula ngertosi. Kula gak mriki mboten enten takbir. Nek diteliti ngeten yo, mahabbah niku wonten kalih nggih. Mahabbah niku wonten hikmah doa. Contone kaya maca Asmaul Husna. Lajeng maca selawat sing punine namung sallallahu ala Muhammad. Niku diwaca sore niku bagian dari mahabbah. Lepas maca niku diangen-angen penyuwunane teng Gusti Allah ki disuwun sing berhubungan kali mahabbah. Sing menloro mahabbah niku biljan yo. Dadi kita narik kecondongane pikirane wong nggunakake jasane jin. Niki sing mboten pareng. Niki sing mboten pareng. Dan iki biasane wong sing kenek mahabbah biljan niku kahalil junun. Kaya wong edan, dadi kewarasan niku ilang. Nah. Contohnya kewarasan terus pundi sing asale gak seneng malah seneng. Dadi ketika dia waras niku gak seneng, kok moro-moro seneng, berarti ada yang tidak waras. Niki biasane krono jasane jin. Niki sing mboten pareng. Niki sing mboten pareng. Tapi nek bidoa wadah doa niku. Doa-doa sing dadi niku hikmah doa mboten masalah, mergo napa niku ajaran. Niku wonten ajarane, wonten piwucale. Ngoten. Dongane Kanjeng Nabi kan nggih wonten. Mboten apal kula. Ten napa nggih jamu sohir nggih. Niku nggih wonten. Dadi ben disenengi wong niku terus pundi. Tapi mahabbah terbesar nek kalih am niku siji jamaah. Kita menek cekep jamaah terutama subuh insyaallah teng griya niku dicondongi tiyang kathah. Niku hikmah jamaah terbesar niku. Wis ambo sampean bodho mbuh pinter wong niku condong ten sampean. Hikmah jamaah. Niku nek ngoten niku pareng. Mergo pancen nggih ajaran panjen hikmah. Tapi nek sing biljan biasane niku kate nyumet menyan terus apa ki segala macam niku jelas mboten pareng. Mergo nek kita wangsul ten al-asbah wa nadhair hukum-hukum jin ini kok kita niki bersinggungan kalih makhluk ngoten niku dalam bentuk napa mawon sing sifate butuh niku mboten pareng. Sing sifate butuh niku mboten pareng. Mergo niku jin niku nek cara kasarane enten ngalah-ngalahne bank. Dadi utang 1000 nyaure 10.000. Nek bank kan jek gak nemen nggih. 1000 nyaure 1250 kan nggih. Nek jin mboten sampeyan utang 1000 nyaure 10.000. Jadi njaluk tulung pisan mriku akan menggoda kita 10 kali. Jadi krana madharate kaya ngoten, ulama niku sepakat kita bersinggungan kalih jin niku mboten pareng. Meskipun nikah karo jin niku kowe yasikhu nikahuhu laki yahrumu fi'luhu. Jadi akad nikah ini bisa tapi haram penggaweane. Jadi gak oleh tapi sah, repot nggih. Calon serap dikaro menungso rek sing genah butuh syarat. Terus nih iya apa kagene ponak iki kan sing kula niku beberapa kali rencana niku kesulitan membahas masalah tahwilul rida. Itu sunah sing gede banget. Maka kula kemutan Syekh niku nalika semanten pindah kita, tapi beliau nek pindah niku manual. Jadi serta dipun lepas lajeng dipun walik dipun hakam. Apa saja dan tak ini contoh ini biasanya di pondok-pondok pulau biyen nek zaman riyen nek praktek leru.
imamah kali ridak itu nopo, ridak itu tidak untuk kepala. Biasanya bentuknya persegi panjang. Tapi ini imamah itu kecil, bentuknya persegi. Jadi khusus kan ya. Jadi kata serban, singkat terjemahan imamah itu sebenarnya untuk kepala. Jadi tiga ini serban, dikancing begitu itu kayak serban tiga inan. Apa di sini? Nah, sampai ini lah kayak raja-raja Arab. Nah ini sih dimaksud ridak. Ridak itu tidak untuk kepala. Meskipun prakteknya sebelah balik, tapi nggak malik itu penting banget. Sama kalau ini minas sunnah. Jadi kan Nabi sampai para sahabat nalika sholat istisqa ini dipraktek ya. Caranya itu cara paling singkat itu dan insya Allah terbaju nih. Jadi sakit dengan sekali tarik. Sing sunah terus pundi, sing asale pojokan kiwa dadi luteng, sing asale nduk isor dadi dhuwur. Tapi sekali tarik. Niki nek kula praktek ngene lho. Pemerintah ini. Niki nek kula wale, jane cara ngenten iki gak apa-apa, tapi asale sing nduk isor niki dadi dhuwur. Si kiwa dadi luteng. Kan mari kula ngeten. Ini kan gak mari-mari kalau mau. Nah, ini kan jalannya jauh suwen. Nah, saya lima kan. Jadi manual. Bagaimana? Itu kita pinter. Sekali tarik ini. Bisa masuk satu pertanyaan. Sampai khotbah, tidak doa, satu kali tarik. Ini dua ya, ini isor, ini kiwa itu teman. Sing mau kiwa dari tengah, sing mau isor dari dua. Ini dua dari isor. Ini kan, ini kiwa, ini isor ya, ini dua ya. Nah, dua dari isor, sing kiwa dari tengah. Silahkan, berarti kan donga ning madhep kulon, jadi makom itu silitono. Langsung siliti kabeh. Nah, jadi lah, sing asale dhuwur dadi isor, sing asale kiwa dadi tengah. Sekali sikap menambah. Dijoleng pucuk ini sampai dijoleng komentari. Itu besar, sehingga sari tengah jadi dua, sehingga sari timur. Ini sering ditakoknya. Tapi dia nenek sing ngene sing praktek malah langsung. Jadi ini pucuk ini cekelan ya. Nah, ini cekelan. Kok ijono? Iki dicekel iki, dicekel iki lah. No. Plek. Betul. Sing asale begini tadi. Wah, asale praktek nyumbu, lu kita tak waca tak banyu iki ya apa sih? Sing temu muala. Enak juga sulatan. Di sini cara itu. Itu biasanya sering jadi pertanyaan. Bisa Allah sampai bisa. Alhamdulillah dalu punika menadhar fikih kita saged sampurna kathah masalah-masalah ingkang alhamdulillah sampun dipun jawab termasuk kaifiyahipun nyiwer udan. Nggih, niki terakhir nggih sadèrèng siang. Napa tasih wonten malih? Nggih, mugi-mugi menadhar kita ingkang terakhir wonten taun sakmenika saged dados husnul khotimah kagem kita. Mugi-mugi kelawan menadhar iki kita saged angsal kathah ilmu, saged taun lajeng saged langkung istiqomah, saged langkung rame malih lan saged tambah-tambah kami punya. Saking kula sakmeten mawon wonten kirang langkungipun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini bisa dari doa. Ini pertemuan yang pengumuman bisa dari FC untuk doa. Ini pertemuan di awal tahun. Ini kita tentukan pindah soalnya apa dimulai itu biasanya mau awal nih. Ya, kita tentukan tempatnya. Jika kalau ada perubahan itu nanti bisa diubah. Di awal tahun nanti kita akan memakai tempat yang sekira letak di tengah-tengah kawan-kawan. Pripun umpamanya ngoten. Nah, kalau berpendapat mengenai Haji Fauzan mawon. Pembukaan awal tahun ini. Siap ya. Soalnya mulai Pak biasanya. Nah, wonten. Nuwun monggo MC. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Adicara pembahasan fikih Imam Nadharah sampun kelamba. Lajaken adicara kami tiga nggih menika mau'idatul hasanah saha barokah doanipun ingkang samenika badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Al Mukarram Rama Ki Samanit Mahfud. Dumateng panjenenganipun Al Mukarram Rama Ki Samanit Mahfud wekdal kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Assalatu wassalamu ala rasulillah habibina wa syafi'ina wa sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Alhamdulillah para konco a'dha musyawirin munadharah kita. Kula syukur banget setunggal tahun niki kita saged nglaksanakaken murid-murid ilmune ulama salaf. Gene kula kemutan ten hadis nika akhir zaman niku kasura khutobauhum. Jadi tukang pidato niku wadah. Tapi fuqaha niku sekedhik. Dawuh niki sakjane kok napa nggih? Cara kasarane Kanjeng Nabi niku maringi ngertosen kita keadaan akhir zaman kaya ngoten niku. Maksudnya terus pundi napa kita niki terus ngejarne niku terjadi mboten. Dadi nek pengen awakmu gak katut karo ruwete akhir zaman ya aja sing kaya ngono. Kita tetep fuqaha niku kudu kita pertahanke. Lan khutbah nggih para muballigh niku akhir zaman niku pancen akeh khutbah niku. Tukang pidato niku wadah banget. Tapi ahli fikih niku selot sithik. Niki mboten kok terus meden-medeni kita wah ya wis lah nek Kanjeng Nabi wis dawuh ngono. Maksude dawuh niku mboten ngoten. Maksude dawuh niki aja melok-melok ngono ngoten. Dadi justru di saat mboten ramalan nggih, di saat dawuh Kanjeng Nabi niki dadi kenyataan kita kudu bertahan tetap kita niki memperbanyak mengkader ahli-ahli fikih termasuk bagian sangka tujuan niku nggih munadharah kita niki. Dadi nek enek permasalahan niku dibalekne ten ulama-ulama salaf dan dikembalikan ten konsep fikih sing wis sahih. Sing wis disepakati sahih. Nggih niku jo. Dadi kula niki marem sanget di saat wong niku napa dawuh Kanjeng Nabi niki dadi kenyataan kita tetap bertahan fikih harus tetap dikaji sampai kapanpun. Dengan ngoten niku insyaallah ahli fikih niki gak katut ruwete zaman, mboten katut akhir zaman. Mergo napa? Kita berada di luar zaman. Mugi-mugi mawon selama setunggal tahun kula serawung kalih panjenengan sedaya niki. Pertama dipun ridani Gusti Allah. Nomor kalih dipun berkahne ilmu kita, umur kita, diberkahne sedaya rezeki kita. Lan kula secara pribadi nek enten keluputan napa mawon mugi seluruh panitia niki ten panjenengan sedaya estu kula nyuwun agunge pangapunten.
Terakhir monggo kita ndonga sareng-sareng muga-muga barang langka niki, fikih sing sakniki dianggap langka niki kaya dene sunnatullah sing dilakokne ten menungso semakin langka niku semakin mahal. Muga-muga mawon kerja keras panjenengan saged hadir wekdal panjenengan ngoyo pengin tetap iso hadir. Estu-estu ini menjadi barang antik sing sangat berharga. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma ya man huwa fi 'uluhi qayyum, ya man huwa fi isi latifun, ya man huwa fi lutfihi syarifun, ya man huwa fi majdihi munirun, ya man huwa fi 'ata'i kasirun, ya man huwa fi 'ata'i kasirun, ya man huwa fi 'ata'i kasirun, ya man huwa fi fi'li hamidun. Allahumma akrimna minka binuril fahmi wa akhrijna min zulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa khifdul mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya Allah ya Allah ya Allah. Ja'alna wa auladana wa ahlana wa talamina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa Fatimah wal Hasan wal Husain wa dzurriyyatihim wa alihim wa ashabihim wa ansarihim salatan tamla'u khazain Allahi nurra wa takunu biha lana wa lil mu'minina wal mu'minat wa liman hadara fi hadhihi al majlis faraja wa makhraja wa faraha wa shifaa wa tawa'aw wa su'uda wa salama wa surura wa wusulan ila futuh wa ila ridho bi barakati hadhihi al majlis ya Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Sekam semanten kirang langkung nyuwun agung pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ila shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Adicara dumajar ing dalem menika sampun nglampah saderengipun adicara kala tutup kawula mriki minangkani tata cara saking awal hingga akhir bawone wonten karang lakunaken kula matur kula nyuwun ageng pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara